Kala Denta Patih Bandha Patih Bandha Yudha Sendika dawuh Gusti Prabu Sendika dawuh Sendika dawuh Gusti Kowe kabeh tak jak pacak baris ning alun-alun Kediri kene rasane bungah atiku mergopo yo dina iki kowe bakal duwe sesembahan garwa Prampes Mari mergopo nawala kang tak kentono ngarasane sinuwun Prabu Lembu Hamidjaya ing Kediri wis ditampa mula dina iki awake dhewe bakal moyong Dewi Galuh Candra Kirana ya Sekartaji. Piye? Kula sarujuk. Piye? Kula garwa Sekartaji. Kula sarujuk Gusti. Awet Galuh Candra Kirana menika omongane tiyangipun sekti ayu nggih putrinipun Prabu Lembu Hamijaya. Bagus. Wis sarujuk. Serujuk. Blondomu tak undhaki. Weh. Sami kalih Kakang Bandayuda. Wis putrine ayu, sugih, cocok kalih ke Prabu. Cocok karo aku. Sarujuk kula. Bagus. Sesuk tak ganjar kowe. Oh. Wah, masuk. Padha ya, seneng iki to. Masuk. Nggih to kowe. Masuk. Wong tak ganjar kok malah masuk iki karemu piye? Masuk. Kapunten kowe Om lebu, duitnya melebu nih gaulmu. Leres. Wang lulu. Kulo ge. Piye di apa di? Kosek to kang. Ojo setuju tok. Ora bayaran lo. Bayaran lo. Kue ngerti sing jenenge Galuh Candra Kirana. Kue wayune ora umum putra Nalendra. Lah kok arep digarwa karo Ratu Kaladentra. Kelakuane ra jelas, rupane kaya ki. Arep nyebut ratumu kaya kirek lho. Boten saestu bagus. Lah yo ngono. Setuju kula setuju. Nggih, nggih. Kula nggih lho. Bayaran nanti iki. Kuwe ora ngomong gitu kan. Sarujuk. Masuk niku. Aja sembrono kowe. Nggon jalu nggih. Kuwe ora ngomong gitu kan. Oh, mau kaya ki iki mau lho. Sarujuk. Nggih, tak undhake pangkatmu. Amin. Pangkatmu dadi apa? Kula dados ketua koni mawon. Ketua koni. Kakang Patih Kaladenta. Nggih, dawuh dalem sinuwun. Ing atase kabeh padha sarujuk nanging tak waspadakake kowe kok malah meneng wae sajak semu susah hatimu ana apa? Nggih. Ngaten. Estunipun napa aya anggen kula matur sinuwun. Sebabe kulo derek bingah menawi panglamar panjenengan sampun katampi ora ngaten. Bener. Yektinipun inggih nawala menika. Ananging mbok monggo dipun penggalih langkung rumiyin. Jer nyatanipun ing wekdal sak menika negari Bantarangin nembe ke Taman Pagebluk Mayangkara. Banjir bandang, gunung jeblok. Para kawula dasih nandang loro enjing loro sonten pejah bapak kelangan anak, anak kelangan bapak pramila monggo to menawi panglamar panjenengan menika badhe anggenipun ngayonaken Dewi Sekartaji dipun sigek langkung rumiyin monggo dipun penggalihaken para kawula ingkang nandang sang kasang sayan yen ngono kecubluk kowe ora ngerti. Wangset kang tak tampa saka dewa. Menawa bab iki ana sambung rapete kalawan karaharjaning prajaku. Merga apa? Galuh Candra Kirana ya Sekartaji kuwi titi sing widowati. Ampun mbok bingung raos sing manah kula to, mboten wonten gandeng cenenge Sekartaji. Lho ana widowati. Titi sing widowati kuwi dewaning katentreman. Yen aku kelakon garwo, Galuh Candra Kirana, sing titi sing widowati, negaraku Bantarangin,
bakal ayem tentrem gemah ripah Allah sinawi ngono. Oh ngaten. Ananging piye Dewi Widawati? Widawati niku lak sampun kajedhoaken dening Bathara Wisnu lak nanten miturut sejarahipun. Pancen yen ana critane kuwi gatane karo Bathara Wisnu. Lah kowe durung ngerti to? Titi sing Bathara Wisnu kuwi sapa? Lah sinten? Sawangen. Aku iki titi sing Bathara Wisnu mula sumlorot malah sawangen sorote mancur-mancur kaya ngene. Wah nyun pamunten mboten mancur-mancur ning malah moncrot-moncrot. Ampun di loh sapa wae? Ampun dilarang-larang Gusti. Nggih, dawuh dalem, sinuwun. Durung suwi nggonku pacak baris ana kene. Iki ana para piyagung luhur, apa kowe kabeh padha tepung? Dereng, sinuwun. Nek kula tepang kalian ingkang ngler piyambak menika. Menika Kapolres Sukoharjo, AKBP Wisnu Nugroho menika. Iki ketoprak. Oh, niki ketoprak nggih. Nggih, nembe sepisan niki weruh, napa meleh kok wanuh. Monggo dipun purba kemawon sinuwun. Monggo para piyagung luhur. Paduka menika sinten lan saking pundi mrepeki nggih kula pacak baris wonten ing alun-alun Kediri. Ya, Sang Prabu. Ditepungke wae ingsun Atma Jendra ing Praja Kediri. Kang kekasih Harya Gunung Sari. Gunung Sari, Gunung Sari. Gunung Sari. Prabu Klono Joko. Kowe durung ngerti karaku. Mesthine lak durung ngerti. Ditepungke. Yo, aku pepatih ing Praja Kediri. Patih Harya Nuraga jeneng. Harya Nuraga banjur kae. Aku Tumenggung Dibyapati. Tumenggung Dibyapati. Dipun tepangaken. Ya, ngene. Yen aku wis ngerti karo kowe jenengmu sapa, aku wis ngerti. Ngerti. Ning yen Kanjeng Pangeran Gunung Sari lak durung wanuh karo kowe. Saiki genti kowe wong mbantarangin kabeh iki ngaku sapa jeneng. Dipun tepangaken Raden Gunung Sari. Kula menika nata ing mbantarangin Prabu Klono Joko, nggih Klono Sewandana. Nggih, menawi kula warangka nata saking Bantarangin. Kami kula pun Patih Kaladenta. Tepangaken para senopati, kula menika wartawan Suara Merdeka. Hus. Oh, sik to. Lentu nggih. Iki ketoprakan yo, Lek. Nggih. Wernawi wonten ketoprak menika nami kula Bondo Yudo. Nah, gegeduking tiyang sak Bantarangin kula menika. Nggih, kula tepangaken nami kula Tumenggung Bondopati. Kula blantongane para klono niki. Banjur kae pamongan cacah loro gur celingak telinguk kae sapa kae? Oh nggih. Kula abdi dalem ing Bantarangin. Nami kula pun Anggusco. Alias Budi. Piye iki ketoke rada ladak di. Mosok awake dhewe Juruwarto kok diarani ingah-ingi piye to di? Lah piye meneh to Kang? Nonton penampilanmu ki ora blas, ketua PWI kok penampilane ora kekinian blas, kaya ketulup ketek kowe. Ketek ketulup kwalik. Nggih. Kula Anggi Seca. Gusti Anggi Seca. Prabu Klono Joko. Aja kaget. Anggonku mrepeki anggonmu lagi padha pacak baris. Nggih. Lajeng menapa wigatosipun? Kula menika panjenengan merpeki dateng kula. Sak para wadya menika malah bingah raosing manah kula. Amargi menapa? Enggal-enggal kula daya-daya pinanggih kalian Sinuwun Lembu Amijaya ingkang mengko ing Kediri. Bilih kula sampun nawala kula ingkang sampun kula kentun sampun diwangsuli dene kula sampun pinaringan palilah mboyong
Candra Kirana nggih sekarat aji. Rak ya ngono to, Teh? Nggih. Satu huleres. Den Patih. Leres Kanjeng Sinuwun. Menapa dados pangandikanipun Sinuwun Prabu Klana Jaka. Pramila keparenga kula lan sak wadya bantarangin badhe mlebet kedaton Kediri. Mengko dhisik, Prabu Klana. Atos Wuli. Aja banjur kowe iki mberung bakal mboyong Kanjeng Pangeran Kanjeng Gusti Putri Dewi Sekartaji. Sebabipun menapa? Kula mriku sampun nampi nawala lho. Kanthi landasan layang. Layang kuwi layang sanggon sapa? Apa karepe? Lho, kados pundi ta panjenengan mriku? Nawala menika sampun kula tampi suraosipun dal menika kula saged mboyongi Kencana Wungu wis Sekartaji dipun tapak asmani kalih Sinuwun Prabu Lembu Amijaya piyambak. Sing ngene. Murih Tito endi? Layange. Kalih Teh. Oh. Monggo kula aturi nampi. Lan yo. Landesan kula sing ajeng kula nggih mboyong. Galuh Candra Kirana Sekartaji menika coba. Kados pundi kok, kados pundi Kanjeng Pangeran Gunung Sari. Wopate, menawi to kula taliti kanthi permati, wonten ing layang menika sanes tapa asmanipun Kanjeng Rama ingkang sejatos. Ateges, menawi to kula waspadaken lan kula titik, menika namung layang palsu alias hoak. Hoak, kok iso di? Piye to iki? Tang. Piye? Gusti Patih saha Prabu Klana Jaka. Mboten nami kula punika umuk. Kula punika tumenggung paniti sastraning praja. Mila kula pasanget cecorekan tapak asmanipun ingkang Sinuwun Prabu Lembu Hamijaya. Lah sinareng kula waspadaaken punika sanes tapak asmanipun Sinuwun. Tandha yektinipun menapa? Tapa asma kraton Kediri punika mawi mangsi mas. Lah menika namung nilap biru. Mila cetha menika palsu alias pemalsuan pasal 263 KUHP menika pelanggaran hukum. Oh, sampean hafal men yo. Nggih hafal. Ah menika Kapolres ta. Dadi ben dados nika. Kula mboten saged kelampahan boyong. Ora bisa. Seratipun palsu. Kakang Patih, pripun? Kowe aja mirang-mirangke panjenengan ing sulung. Aku entuk layang kaya ngono kok jebul hok. Kowe saka ngendi? Waduh nggih pangapunten sanget. Kula nggih namung nampi saking tumenggung Bandayuda. Mangke rumiyin. Aku kadunganan. Kowe nampa layang kuwi saka ngendi? Pangapunten Gusti Patih, kula menika nampi serat nggih saking adhi kula, lurahing Juruwarto, Mas Arga saking wartawan Radio RRI. Nggih menika adhi kula tumenggung Bandawati. Piye to iki surat iki kok piye? Sik to Kang, sik sabar aja. Kula niku mung nampi saking anggo seta. Kula tanglet kiriyen, sabar. Iya, takono. Dus, wedhus, dus tenan kowe iki. Jan-jane kuwi surate kok ngendi? Asli ora. Dang, jelas ke? Kirin, kula tangelke adik kula. Di. Piye? Ngomongo iki lho. Apa ta, Kang? Kok pendeleng. Ora jelas iki dikira hoax iki lho. Ngomongo. Surate kok ngendi? Nggih. Nuwun sewu. Kowe entuk layang sapa-sapa? Matur lepat nyuwun pangapunten, surat menika saking satunggaling prajurit. Jenenge prajurit sapa? Lah menika prajuritipun sing warning ndi kowe? Mulai ning Solo dadi ketua koni meneh wae, Pak. Ah timbang ketoprak diseneni wae kok. Bali rene lho. Bali kene. Adi. Ngeten, Raden. Nyuwun pangapunten.
Kulo kalian poro nayoko dalah poro sentono meriko ketaman nawolo ingkang ngoyoworo anangi ngaten raten saking perentuling manah kulo ingkang suci kulo ku kepingin garwo bakyu dalem galuh Candra Kirana badhe muktekaken wonten ing bantarangan prambila keparenga kulo boyong ing wekdal menika raden. Iya. Prabu Klono. Kados pundi? Kawruhanira. Ruhanira yen to anggonku iki ora teges nampik kalawan jenengmu. Ananging yen to kakang mbok galuh Candra Kirana ya kang mbok Sekartaji mono wis dijodohake marang pepunden awit saka dok nalika meksih tumur kalawan kakang Mas Panji Inukertopati. Mula ing dina iki bakal enggal-enggal kadhawuhake marang kakang Mas Panji Inukertopati. Mula luwe becik jeneng sira urungna Baliyo, ana pracam. Ora hidup. Dino iki entuk ra entuk. Sekar tajak boyong ning ora entuk. Tak gawe karang apa. Thank you.
Hut. Hus. Pas. Hus. Hus. Ha. Hut. Ha. Hut. Ha. Awas. Hus. Hut. Pas. Pas. Ha. Ayo. Wis to, ulungno Dewi Skartaji. Ora bakal tak ulungake, ayo. Kanti, tetes sing getih kang pungkasan bakal tak belani. Wah, yo bagus tenan kowe. Ayo, maju. Hus. Ah, hus. Hus. Ah. Hus. Wah. Hus. Hus. Wah. Hus. Hus. Wah. Hus. Ah. Hus. Waduh. Wah, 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 tuh. Nih Pangeran Sekoatip, ayo, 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 aku bisa menang karo Kapolres Jajar. Ayo kowe. Ayo. Ayo. Wah. Wah. Aduh. Aduh, kena tenan. Kene-kene mundur kene-kene kene. Oh, tanggul. Kaya ngono lho kowe. Tanggule gonce, tanggule gonce. Wani. Wah. Wah. Dadah, dadah. Kroyo di. Wani. Royo. Mosok ra wani. Sik. Wani karo aku. Dadah. Royo. Ji, rolu. Wah. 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 Sik, mumet iki. Golek gonsik. Oh, golek gonsik. Golek gonsik penak, golek gonsik penak. Wani-wanine kowe karo aparat. Aduh. Ora oleh wani karo aparat. Kaya debt collector wae wani karo aparat. Yo. Kowe aja seneng gawe berita hoax. Nggih, kertas kula jano. Wong niku mboten sae. Berita hoax itu enggak bagus. Nggih. Iso mecah pas seduluran. Yeah. Iso mecah persatuan kesatuan bangsa, disintegrasi bangsa. Leres ora kowe? Nggih. Nggih leres. Pangeran. Bar iki pusap 1000. Aduh. Lah kok pusap? Pinten niku? Ya 100 wae 100. 10 Pak, 10. Ya 10, 10 ora apa-apa 10. Sampeyan Pak Kapolres. Tanggage. Loro, loro, loro. Siji. Kasat Reskrim. Mana Kasat Reskrim? Komandane Menpro Prak ra nonton. Nanti proses tangkap mereka, tahan. Ampun, ampun Kapolres. Hah? Ampun. Ampun. Ora wani. Niki niki ngamen ketoprak men. Ndang lunga, ndang lunga. Niki ketoprak, Pak, mboten tenan. Ya wis, ndang lunga kono. Nggih. Nggih, siap. Nggih. Nuwun. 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 Wah. Iso girang-girang gumuyu prajuritmu ngalahake prajurit. Wis nyumuripi dhewe. Wadya balamu wis padha mocar macer. Saiki mung gari kowe sak jiko. Nanging sawane. Kowe durung ngerti aku gegeduke ngalas Ludaya. Saka bantarane Prabu Klana Jakam ing papan ki temtokake aku apa kowe kang tumekaning pati. Ya. Ayo. Yen pancen kowe nglarang sekti Mandraguna tanding ana pate. Ayo nuraga. Ora kelakon mbok ulungake Sekar Taji mati dening aku kowe. Sak gendhingmu tak ladeni. Mas, mas. Rapopo. Hat
atas tangan. Atas sirahmu, tanganku sebelah. Ojo monggo ijen. Kroyan sakwat yo palamu, aku rap bakal buntu. Bos, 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 bos. Kena tenan iki. Nyonyor. Kena tenan. Ora tak sengaja. Sik. Yo, piye karep? Yen ada to sing balung leting kulit sedina ora ana rampung, Em. Ngajak opo? Taman iki aji. Lebur sekedhi mati dening aku ge. Lakon aji sak yuta. Lakon wadon wadon. Iya! Aduh! Amudur!